Bae loro. Ora sing wong rene ndek. Loro. Kasure mboki kaya abrakane mboki. Kasure gombalane mboki. Tak guaki iki, tak guaki. Deket. Bantal-bantale mboki, samune mboki. Sesuk jam piro? Ya awan curing niki lho. Awan. Awan. Ora kuping. Itu kuping. Ken kok nek ning kono. Wis ngene omah loro sing omah sapa? Lah kowe iki sesuk mle. Kowe sesuk mle. Kok terus nang kene? Lho ora. Apa atus nek nggawa apa mboke? Bae nggawa, mboke iki nggawa apa, Mak? Ora nggawa. Sugi? Ora ngerti. Jare to, kabeh loro piye? Ini kowe cek ning seminggu ngono lang kowe wis sesuk wis budal ya. Iya golek duit. Kowe sesasi kan mulai to. Nyapa anek manten. Kangen anak. Ora lho keseki kowe sesasi kan sama bojomu mulai ke nyapa. Endang. Sambang. Keseki mburimu pun mantu to. Ora jan ngapusi. Nyapa anek manten mburine ngono. Endang-endang. Saisa. Endang. Kangen. Nyapa? Kangen anak. Kangen anak. Kangen anak. Oh. Kesek nek ana apa lho? Ya anek manten mburine ngomongin ngapusi aku. Wis sing kas mulai ora. Heeh. Yo nek kirim duit nek Gus. Golek tombo nggo jajan.